Kok ketoke kok renek. Weleh. Tonton. Ganti lo tarine, Pak. Nek ngomong iki piye kowe to tonton mendina kok kaya ngene iki jen. Lah mau wis tak omongi kok pas kae. Mau apa? Jereke dina iki lho nang tarine. Kaping kowe iki. Lah piye aku yo ora Sing arti to. sawah kaya ngono, iki ngono neh darate. Kok jan tonton. Kowe iki jen kok Rasa jokrok ning ngono kuwi. Kowe iki ora kaping-kaping kok, Ton. Ya mbukan isih ning dalan kono kae lho, Mbokan. Dalan-dalan opo? Durung teko. Kene sarep kerja nganti gagal kok malah. Ya ora ora kae, Mbokan lho dhek isih. Biasa ditelepon lho, Mbokan. Alah males. Teleponan ngono. Durung teko paling. Iso baca ngomongnya teko buru-buru kene iki arep minggiri malah. Lah ngomongnya dino iki ngono, Mbak. Sorono ngono. Wong apa? Wong kok megelne tok. Tak ngomongnya baca. Ngomongi apa to? Wedhus kowe iki, Pon. Jeli sandal kowe tonton ngene.